Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu mana karo aku Slamet Arpon arek Ponorogo. Iya. Nggih, Mbah. Cek mulai wis dadi, Mbah. Kali ini saya bersama Mbah Lur. Nah, iki Mbah. Halo, Mbah. Halo. Halo. Halo kamu. Iya, no. Mbah sinten namine? Mbah sinten? Tuki. Mbah Tukiem. Oh, ini Mbah Tukiem. Mbah Tukiem. Mbah pun sepuh umur pinten Mbah sampean, Mbah? Mbah kenal. Tahun pinten lahirnya jadi? Ora iso. Lah, kok ora iso pripun? Ge. Penten pun enten 100, Mbah. Jenengan. Dereng enten 90-an. Bolong bolong bolong. Oh iya. Ah ini saya bersama Mbah Tukiem. Dia umur 88. Alhamdulillah masih sehat ya Mbah ya. Masih om laku negi. Wis rodok soyoran tapi yo sehat. Kiman jeruk bae lho. Kalau yang sumbangan ini kan berarti tahun waktu Indonesia merdeka ini kok pernah enten Mbak? Masa kelingan zaman Rondo Londo ini kok? Sek kelingan jenengan ngeten niko? Kelingan geger kaya sih, kelingan geger Londo geger. Iki rondo ge tasih pun wonten pun ageng jenengan. Wis. Pun ya. Wong bojo njaluk banyu kaya ngebuh ngono. Nek aku yo bisa dikendhi jenengan lak kurono. Kayak njaluk pun pede yo. Wong ngebuh apa? Jeneng Marsumi. Marsumi ngono kok piye to? Njaluk banyu. Cek ngoten niku jenengan wedi ora Mbak waktu penjajahan ngoten niku Mbak. Ya wedi no. Akeh sing ditembaki di dipateni ngoten Mbak. Gak. Lah pripun? Kok ngene. Wong yang salah kok. Kok sing dikambil. Kok napa kok wonteke nggih kok anu dolangne kok anu ngono. Iya sayang karo bae aku. Apa? Napa? Ambil no. Jaluk kon ngemak nih, degan. Damel napa? Di degan. Wong Londo kuwi kan, jaluk degan. Degan. Oh. Dadi luwasa sing ratan. Lah nek umpami nek mboten purun iki di dipolo, Mbak. Ya mbuh ya malah wedi ya malah banget dipek ini. Oh, berarti anu. Nek dipecahne. Berkuasa anu Mbah ya, zaman biyen iki ya. Ora malah dia orang tangga di mak ni, ngerasan nembung langsung duit, jadi, pokoknya berkuasa kan Mbak ya, pokoknya di mak ni lagi pecah ni. Nah ini teman-teman dulu katanya Mbak E, waktu penjajahan Belanda menjajah Indonesia, dia suruh ambilkan kelapa muda untuk diminum. Kalau enggak mau katanya disiksa ya Mbah ya. Disiksa ya kalau enggak mau Mbah ya. Coba tak oncek nih Mbah. Baik ya. Putune sayang karo bae yo ngene iki. Kon entek jikok nene, kon wis suwe. Kon mangan jeruk. Kon mangan jeruk bare gak dean mangan. Anu ku ngene ndi ya? Rimasen ku nggih. Rodok mari, Mas. Rodok mari. Mamu. Terus jaman biyen ngoten niku mangane pripun, Mbah? Enten sego beras napa mboten, Mbah? Riyen niku. Yo eneng, yo eneng sing kelar radang, eneng sing ora kelar radang yo eneng. Terus mame napa? Mame napa ngoten niku? Mame. Pak, mau tau sing ngene iki, Pak, Mas.
Niki, Bu. Tiwul. Lah kirose riyen wonten sing anu. Anu. Larang tangan zaman gamblong niku napa lho, Mbak? Lah zaman gamblong aku sik blegur. Blegur. Blegur iki kok cantil kae. Banget. Zaman gamblong ya golek telok. Tak puaruti. Tak puaruti, bar tak parut terus tak kum, tak kumbangi. Damel sego niku. Didenang. Dadi kaya tadi pati kaya pati ganyong. Oh, ala. Zaman blegur namine, Mbak. Blegur kayak. Lah niku mboten enten anu, sego tiwul beras napa-napa mboten enten. Beras ya ora kelatuku. Ora iso. Enengan kaya sampean umur pira lho, Pak, tekan saiki? Wah, aku sik bocah lho, Bu. Lah ya tekan saiki pira umur pira? 32. Heh? 32. Suwe aku berarti. Ya jelas. Niki, Mbak, tasnya, Mbak. Wes, Mbak tak pakane jeruk, Lur. Pangan ning kowe. Iki tasnya, iki stoke, tasnya, iki jeruk. Iya, pantu. Dipangan iku. Kuwi anune Mas Simbangan ya. Nggih, nggih. Eri niku mboten enten lampu napa? Bu, ublek. Ublek ya entene Mbah ya. Heeh. Ublek Mas aku panas e. Wis padang. Padange sak papah. Iya, Bu. Karo muangane gek di video yo. Penting sehat ya Mbah ya, tak dongakne. Awet. Bisa ngomong anak putu ini seger terus dungane nggih kenapa aku nek rene iso cethuk ne iso ngejeruk ne ning bae rene taun-taunan ya bon lah wong yo sempate rene yo ora bendina lho Mbah nek bakul sayur yo bendina bakul ngene iki kan arang kading mrene ne kelingan bae rono parani ting sehat terus. Iki tasé lho, Mbak. Halo kecut. Ya campur jenenge buah. Mbak umur 88. Masih sehat, mangan jeruk sik seger, Mbak ya. Ger. Ini saya posisi berada di desa Pundi Bu niki Bu Carang Rejo? Ringin Putih. Carang Ringin Putih lho ya, Ringin Putih. Di rumahnya Mbah Tukiem. Umur 88 tahun, rambutnya putih kabeh, Mbah. Wis. Wis malih Mbah anune rambuté warnane Mbah, ora ireng neh, Mbah. Bu. Yo putih. Sing ireng areng kadine ya putih neh. Putih kok bar putih abang. Yen semir, Mbak. Alah semir-semir. Mang kok ne semir kok bukane. Kek muangane. Mbak iki doyan menjeruk. Yogane jenengan pinten, Mbak? 6. 6, Mbak. Kathah Mbak teng pundi mawon? Lambung. Slemanang. Slemanang ku ra lere mriko Sukorejo. Heeh. Iya. Oh. Karangwalo. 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 Ning kono kuwi ngarep kuwi. Lambung kuwi. Nggih, Lambung, Bun. Ngarep kuwi. 6, Mbah. Oke, Mbah ya. Anak. Dikale jenengan niku, Bu. Heeh. Enggak, eh. Tinggalin 6. Nek urip patih no Cina iki. Anak mbok. Mbak Kakung pendangu. Wis suwi. Wis sedo. Kirim ala kiriman. Oh, pendang. Kula pun dereng atas Bu ya. Rong. Sampeyan wis leh rere urung bapak aku ya. Taun pinten ninggale? Alah mbok ora kene. Tuh berat. Oh, nggih. Suwi. Pondangmu ya. Wong lara kek pati gur pengen jeruk ngono kuwi ora kelakon enake jeruk gur marata mbiyen kek ora nduwe dhuwit to.
Yo ala. Mbah Kakung niku. Pengen jeruk. Gur pengen jeruk tok. Ora keturutan nggih. Ora keturutan getunku kaya mbo. Saiki mbah tak kei jeruk gratis. Ijole Mbah Kakung biyen ya, Mbah yo. Ya. Saiki mah jeruk wis keturutan, wis tanpa bayar malah, Mbah. Gratis. Biyen arman jeruk sampe ora keturutan. Ora keturutan ten, Pak Mas. Lah gone an semoroto. Ya anake semoroto gek sik arang kading, sik larang-larange. Larang-larange Pak Median. Larang-larange. Heeh. Gek nek apa wis buah pir wis, gur karek jeruk pas goleke ora enak semoroto. Walah. Sate. Berarti saiki mangan iki penak-penak wong saiki, Mbak. Ya iya. Biar angel-angel biar mangane kangelan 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 gede ben yang nang maroto kuwi nek urung iso numpak pit mlaku nggih mlaku apa mlaku aku metu kepekan kono golek apel karo golek anu kuwi sampe urung iso numpak pit berarti biyen dereng enten kendaraan ya Mbak ya wis ngono kae iki ya ora peh ngene iki. Ini kok apa kendaraan motor napa sepeda ontel? Ya sepeda ontel ya. Motor ya kan tapi ini sudah motor kayak tak mau suki ya arah pak apa jar si arang oh iya iya lama sih arang arab anu aku terno ngecek menunggu jurawani si anak saiki ayo terno terno lintah nih tak tukang bensin yo neraca sepeda motor wani biar rawani sing duwe duwe goreng balani katimun balani karena orang nak rawat tak mahu kenana bensin ni. Dah zaman Rien ni waktu jenengan ngupai ni anak si cilik-cilik, waktu ni aku kerja ni nyambut damel nak pun bah Rien waktu ni pun bah. Waktu, yo, lanjut, mat, siang, jumpa ya, ya wong lanang kaya ya jenengan ngoten niku. Abene tinggu ngopeni anak-anak waktu sik cilik-cilik mbiyen. Nutu. Nutu niku napa, Mbak? Pari ge dudu nang sungai. Oh, alah. Didadekne beras. Pun kae. Sate ya omah keren. Gek gajine pinten niku, Mbak, bayarane, Mbak? Anu nek nutu niku wae. Anu beras. Oh, pae beras. Pae beras. Oh, iya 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 iya. 15 wae liter. Nah, ini teman-teman dulu waktu Mbah sinten napa, Mbah? Tukiyem. Mbah Tukiyem dulu waktu menghidupi atau ngopeni anake dulu kerjanya itu nutu. Kalau sekarang itu derep itu lho, jadi digepyoki nek lesung. Nah, nanti upahnya itu beras untuk makan sehari-hari. Ki akeh, Mbah. Olahe, Mbah. Berase, Mbah. Yo lah 15. 15 napa niku? Liter. Sak kerjonan. Yo ora. Lah nutuke olehe sak mono kuwi opahe ya 2 liter, 3 liter ngono kuwi. Oh. Ya. Ya berarti dipangan rong dino telas, Mbah. Tek, gek golek neh. Kek nek dundum sego ngene. Kuwi umbulne godhonge, dundum plek. Nek oleh berkat iki lah berkate. Godhong anu ibrekate Pak Songgong. Lah bocah akeh nata godhong. Lu. Kek didum rata ngoten Mbak. Yo, didum. Engko nek kelas iki Mbah riyen niku. Anu mena sing edak mangan batu sik muluk dikit-dikit ah. Wis pindho barang kuwi dadine anggere anu tak dom tak sing endak mangan sing ning Slemanan karo ngarep kuwi sing endak mangan muluk endak berarti anu sego dereng di anu iku ditata godhonge riyen iya ditata wong pira ngono jenggone kaya ning dhuwur kaya diplek dhuwure ya ning anu iki dipuruki ngono di dom ngono. Lah Mbak nek ngoten niku pra nggih kurang lho Mbak nek saidik niku Mbak motor warak. Lha kok warak? Ya ora warak. Penting saged mam nggih, Mbak ya. Heeh. Kuwi sanek sego, Pak. Oh, alah. Anu apa kuwi? Jagonge sak gegem-gegem wis ora mangan apa-apa. Jagong iwer iki digoreng ya, sak gegem wis ora mangan apa-apa.
sampai kayak ngebet lemah ora bener. Terus makane sehari-hari sing paling baku niku napa, Mbak? Jangan. Nggo sego niku, Mbak. Mas ben wareg dendinone ngoten niku, Mbak. Kalau karo Mbayung, wolo karo Mbayung iso wareg. Lah ngono ngoten niku mboten damel sego. Ya ora. Ya Allah. Utang larang. Arang sing kelar atang, sing kelar atang ya suge-suge ini sing anu ini lah mboten liar mbah nu weteng ngoten niku mbah ngejar liar lho mbah mau tung terara ya ya gen esok ke kuwi jeneng seno anu kuwi kambel wis luar e ngepan ngono ngono ke di gadek nyang wong sugih ngon gawe si esok wis wame kambel loro dirucuk ada yang kuali cijuknya jiber pake main banyu-banyu main warung bawaannya warung wis penting ben warung berjauh keluar bisa ngupaini anaknya mbak ya mbak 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 aku ini senden lho senden siapa ya aku ini tidak yang koroto karo bapak aku ya itu aku gilisan itu aku bubuk gaplek kurang kilo dek semua bubuk gaplek kok enggak bosan yang godang kuwi teko ki sakit luwe nih nang tinteri di dang dipangan lah kok kapait-pait ki opo kok kerengas-kerengas bosan sesok ini tinteri pak bubuk cendel tikus cendel ya, ya Allah Gusti Allah pak no kayak ini ki mak sing dipangan dek ini mak jangan bening lombok cabai radoyan aku lombok cabai ini lombok cabai ini jamu cabai tunggal ini jamu diri sih jamu wong godokan jamu cabai jangan ngertes aku lho malah masamu apa aku lombok ini iki pak mah dek bianten dari ini aku prayong ya micin apa bumbu masak aku bu en, koran, tempe bosok tempe bosok micin dari aku koran aku nak kelan babar no tempe bosok anu kencur karo tempe bosok ya rasane pripun ya ngono kuwi enak sing penting ya enak tempe bosok enak kencure kuwi ya ora bumbon-bumbonan pok micin-micin kok anu ya kuwi kayak kaya santen wis ngono kuwi lomboke lombok sing kaya saiki mboten enten ora enak lombok cabene pedes pedese kaya mbah ngono kae sumengak menger iku tuh dumane pun tumbar bawang kencur tempe bosok wis kuwi santen ya wis ngono kuwi wis ngono anu Pak Mat nek wis semua teng kabeh bocah-bocah iki bodho adikku lho sampai mati keliren ya Allah sing lanang kuwi bocah ganteng soeran kuwi kek malah le sing anu mlek batin kono wong dodol tipu anu nang sakit keluwen niku nggih Bu keluwen walah nih ngerti orang enak engkau kau ingat tak tu golek ni tipu le tak utang utang ni tipu matang ni garing lengket lo malah luwe gue sakit luwe tapi sampai nawa saya kira lemu mbak seger mbak mas ombian kurang mangan mbak iya apa ni kurang mangan awak ingin lemu mata ni mbak ya kurus hai ki kurus ya kita harus makan mangan alhamdulillah mangan ora anu lak iso mangan enak lawa tuku lele ya lawe lele nggih Pak ya lawa tongkol lawe tongkol ora anu salem tetek areng kading pang tuku iwak pite nggih abene ngrasa Mbak ya banget ya kali kan napa Mbak aja nangis Mbak lah kok malu nangis Mbak Wei, itu sampai mau nangis loh. Bisa kok ini. Bayangin iki. Omae blarak sisan. Riyen iku, Mbak. Heeh, gak ngrumpul ngono, Mak. Pak, Mak. Udan iki. Ngrumpul wis ngalih rene, ngalih rono gerbaras tangkep. Ya Allah. Ini dhewe panas sampai ke panas. Nek udan-udan nek karo panjang. Ya udan ini terus kuat-kuat ini nanti jadi kurang rocoh nanti gue bisa bucah ini
Niku wa anu waktu yogane jenengan si alit-alit ngoten, Mbak. Iya. Berarti rumah iki anu, Mbak, gendenge sangka blarak ngoten niku. Iya. Kayak bocor kabeh lan, Mbak. Ya ndi sing omah yo bocor sing tas. Nek udan berarti nyise sing kono sing gak iya. Ketampon, sing gak trocoh ngoten. Nah ini lur, kasihan sekali mbahnya dulu waktu masih anak-anaknya masih kecil, dia rumahnya atapnya cuma pakai daun kelapa. Pada saat hujan itu trocoh, airnya masuk dalam rumah semua waktu anak-anaknya masih kecil. Dia ingat dulu mbah ini sampai nangis. Pun saya nangis, Mbak. Saya ini kan uripe pun penak, mangan penak, nopo-nopo keturutan saya ini. Zaman biyen nggih kanggo pelajaran nggih, Mbak. Kenang-kenangan nggih cerita anak putu biyen rekasane bae. Gedekne anake saiki pun ketemu penake, alhamdulillah. Iya mbah ya. Ini buruk nuntung yang ini oleh panganan aku, demi oleh panganan aku. Wah, ini sendiri rumah darab. Anu, becek yang jabah. Jabah ini demi sak miling ini isra pak pangan, pak kantong ini. Kung ini, duduk ini. Ini ya sama diko supane bali jantan wae lha ora tak mangan bener-bener ngedhi iki di sukane bocah iki aku yo wis anu wis tak kantonge pambira santel ngene engko nek mulih ngono engko kok barane disani beras dudah nih, kok jikuk loh yuk ini gak asal dikau suka miwau apa kok jatah lagi rata banget suka ngebucah yuk aku ya berarti ngoma ya di domsa itik-itik rata ngantin mbak ya dadah setunggal ini mbak ya di dom sak pulu ang orang yang sak pulu ang gede Nyenes sing Mbah kelingan zaman piye niku Mbah? Mati ra mati urip prakur. Nek aku koyo piye iki? Arek kon anu lho. Nah ini teman-teman ceritanya Mbah. Mbah diam. Dulu mau makan aja susah sekali. Untuk makan untuk hidup itu aja susah. Pokoknya setengah mati katanya mbak itu. Mau nyari makan untuk menghidupi anak-anaknya dulu. Kasihan sekali saya dengarnya. Goreng tangan jagung, rem cingkir. Yeah. Digoreng. Digoreng, nggih. Yeah. Ditutup sak gedung-gedung itu. Oke, teman-teman, saya sangat terharu sekali dengan ceritanya Mbah Tukiem. Saya doakan Mbah Tukiem semoga sehat selalu, panjang umur. Nggih, Mbah, ya. Ini kisah-kisah yang sangat tragis loh kehidupannya Mbah Tukiem zaman dulu. Kasihan sekali mau cari makan. Susah banget pokoknya. Wis tak dongakne nggih Mbah ya, sehat, awet. Pendungane. Awet urip, iso momong anak putune sampai besok sehat terus. Nggih Mbah? Iya. Oke teman-teman, itu aja
video cerita dari saya sama Mbah Tukiem. Jangan lupa tonton terus, dukung channel saya untuk lebih berkembang lagi. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan tekan tombol lonceng untuk melihat video terbaru dari saya. Oke, saya Slamet Arpon Arek Ponorogo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.